Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi wa asrari fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Niat mutolaah adabuz ziyarati utaku nerangaken tata kramane ziarah wal isti'dzani lan nyuwun izin. Yang bagi sayukja laki kaduwe sira ayat wal pintuhe eling-elingan awadon apa ang tak tania yen to nemen-nemeni giat sapa sira bi ziarati qaribati kelawan tile utawa ziarah pira-pira kerabat sira. Li anna dzalika karena sak temene mengkono-mengkono ziarah iku min silaturahimi setengah saking silaturahim nepung sanak watak tanialan yen to nemen sira idon khalimane bi ziarati sadiqa tiki kelawan ziarah pira-pira kanca sira. Litaduma supaya langgeng opol mahabbatu demen bainake ing dalam antara sira bainahuna ing dalam antarane sadiqatik. Wa fil hadisi kasebut ing dalam hadis mantai sapa iku ada ngindangi tilik sapa man maridon ing wong kang lor auzara utawa ziarah sapa man akhon ing sedulur rahu kedhen fillah karena Allah. Nadahu mongko undang-undang iman sapa monadiane malaikat kang undang-undang karone tipta bagus sira wato balan bagus apa mamsaka mlaku sira wata bawa talan manggon sapa sira nang jannati sange swarga manzilan kelawan manggon temenan. Wal zamu kelan wajib ing sira mau apa ang to habiti yen to ngreksa sapa sira ala tabi ziarati ing atase tata krama ziarah. Wa ya tawi tata krama ziarah ku ang tas takdini yen to nyuwun idin sapa sira awalan ing dalem kawitane qabla tukhuli ing dalem sadurung mlebu bi ang taqifi lawan to mandek sapa sira amamal babi ing dalem ngarepe lawang al kharij yang bangsa njaba. Bikai sulatang durina kelawan sekira ora ningali sapa sira ilaman maring wong. Bikai sulatang durina kelawan sekira ora ningali sira ilaman maring wong fi dakhilil manzili kang tetep ing dalam jero omah. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis inna manjuila. Anging pesne den dadekake apa isti'dzan nyuwun idin min ajlil basari sange arahe ningali. Wa sunatu ta kesunatane iku ang tu sallimi yen to uluk salam sapa sira sumata sadine nuli nyuwun idin sira qailatan khale wong kang ngucap assalamualaikum adkhulu ana ta oleh mlebu sapa ingsun. Wa idza kana lana lekana ana apa babolan kumasufan kebuka atau den buka fastaqbali mongko madhep sapa sira jeneng arah-arah al aimane kang tengen awil aisar utawa sebelah kiwa. Kama kaya keterangan fil hadis kang tetep ing dalam hadis kana ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku idza atana likane nekane sapa Nabi baba kauman ing lawang kaum lam yastaqbil mongko ora madhep sapa nabi al baba ing lawang ming tilqai waji saking arahe to incerane Bismillahirrahmanirrahim. Ming tilqai waji saking arah incerane praupane ngarepe lah incer ning ngarepe lawang ngono kah ngarepe lawang kok Kanjeng Nabi. Walakin min nukri tapi saking pojoke lawang al aimane kang tengen. Walakin ya Allah min rukni tapi saking pojoke omah to lawang al aimane tengen awal aisra tawa kang kiwa. Sumaya kulo nuli dawuh sapa Nabi assalamualaikum. Wadhalika temungkon-kono madhep lawang ku ana dura sak temene pira-pira omah duara. Ya maidul mendem saiki dina kelam yakun ora ana ya menelekane ora saiki mengkono-mengkono mau wong itu Nabi kelam yakun ora ana iku aling atase tor apa suturun aling-aling.
atau berkunjung dan minta izin. Wahai anak, patutlah engkau memperhatikan kunjungan kepada para kerabatmu, karena hal itu termasuk silaturahmi. Hendaklah engkau perhatikan pula kunjungan kepada teman-temanmu, agar supaya terwujud cinta yang kekal di antara engkau dan mereka. Dalam hadis, barang siapa menjenguk orang sakit atau menjenguk saudaranya karena Allah, dua malaikat berseru, bahagialah kamu dan baiklah perjalananmu, dan engkau tempati surga sebagai rumahmu. Engkau harus memelihara tatap kunjungan, yaitu engkau minta izin lebih dulu sebelum masuk dengan berdiri di muka pintu sebelah luar, sehingga engkau tidak melihat kepada yang di dalam rumah. Dalam hati, sesungguhnya dijadikannya minta izin itu untuk menjaga pandangan. Sunnahnya ialah engkau ucapkan salam, kemudian engkau minta izin seraya mengucapkan assalamualaikum. Bolehkah saya masuk? Apabila pintu terbuka, menghadaplah ke sisi kanan atau kiri. Sebagaimana dalam hadis adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam apabila mendatangi pintu orang lain tidak menghadap pintu dari depannya, tapi dari sisinya yang sebelah kanan dan kiri. Kemudian beliau mengucapkan assalamualaikum. Hal itu disebabkan rumah-rumah pada waktu itu tidak memakai tabir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza kana lanalikane ono apa albabu lawang iku mukfalan den gembok. Fakroihi mongkono toko ndodoko sapa sira ing papirih ing lawan alus walu filan tegese alon-alon walu filan tegese alus. Wa idza kana nalikane ana iku kedue lawang apa jarasun bel, fatuki mongko menceto sapa sira ing jaras bidune iza'ajin lawan tanpa ngagetake wala unfilan ora keras. Wa qad alama lan teman-teman semulang ing kita sapa Allah taala adabal istidzani ing pira-pira tata krama nyuwun izin fi qouli ta'ala dawu Allah taala ya ayyuhalladzina amanu hi eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina la tadkhulu aja mlebu sira kabeh buyutan omah nggo buyutukum sakliyane pira-pira omah sira kabeh hatta tastanisu sehingga jaluk izin sira kabeh ayat tegese jaluk izin sira kabeh wa salim lan ulo salam sira kabeh ala ahli atas ahline buyut. Dzalikum utai mengkono jaluk izin iku khairul bagus lakum utai sira kabeh la'alakum menawa sira kabeh kutadzakkaruna eling sira kabeh. Fa'ilam tajidu mongko lamun ora nemu sapa sira fi dalam buyut ahatan ing suci, fala tadkhuluha mongko aja mlebu sapa sira ing buyut hatta yudana sing den idine sapa lakum sira kabeh. Bila mana pintunya tertutup, maka ketuklah dengan pelan. Jika ia mempunyai bel, maka bunyikan bel itu tanpa mengejutkan dan tidak dengan keras. Allah telah mengajari kita adab minta izin dalam firman Allah Ta'ala. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu masuki rumah yang bukan rumahmu sebelum meminta izin dan memberi salam kepada penghuninya. Yang demikian itu lebih baik bagimu agar kamu selalu ingat. Jika kamu tidak menemukan seorang, maka janganlah masuk hingga diizin bagi kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yakunu lan ana apa al istidanu nyuwun izin iku salah samaratin telu pira-pira ambalan. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis idza sta'adzana nalikane njaluk izin sapa ahadukum salah sijine sira kabeh salasan kelawan telung ambalan falam yu'dan mongko ora den idine sapa lau ahad fal yarji mongko becik bali sapa ahad. Wa idza qila nalikane den aturaken lagi kedue sira apa man angdi ucapan man angti man iku sapa ang dutawi sira au man bil baba utawa man iku sapa bil babi kang ana ing dalem lawang saning lawang man ta sapa ku bil babi kang ana lawang fa ajibi mongkon jawab sira musarihatan halen jelasaken bi ismiki kelawan asma sira wala taquli lan aja ngucap sapa sira ana aja ngucap aku awsadiqatiku utawa ngucap kancamu abadal muhibbatu utawa sebagiannya pira-pira kekasih utawa ucapan asbah kang nyerupan apa dalika mengkono ana saterusé mau
illa idza kanat kejaba nalikane ana sapa sahibatul baiti wong kang duweni omah ku ya arifuki kenal sapa sahibatul bait ing sira bisa utiki kelawan swara sira fala ba'sa mongko ora ana iku maujud idza nalikane ngucapaken ana mau wa fi hadisil mi'raj lan kasebut dalam hadis mi'raj lamastaftaha nalikane amrih buka sapa Jibril asama ing langit kila mengko den aturaken kila den ucapaken apa dewe Jibril apa man hadza man man hadza man iku sapa hadza diklah wong fakutu mongko matur sapa sun ana man hadza man iku sapa hadza diklah wong kala ngucap sapa ngendika sapa Jibril kola jawab sapa Jibril ngono. Wa kala ngendika sapa Jabir radhiyallahu anhu ataitu nakane sapa sun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka fata kok tu mongko ndodhok sapa sun albaba ing lawang. Pakola mongko nyuwun pirsa Nabi man iku sapa hada tekelah wong sing ndodhokmu. Hada kelah wong fakul tu mongko matasun ana ingsun. Pakola modho Nabi ana. Aku ka anahu kaya sak nabi ku kariha sengit nabi ing anak-anakmu. Wa takulan dodok sapa rajulun lanang albaba ing lawang al-ahadil ulama ing atas salah siji ulama. Faqala mengko takon sapa ahadil ulama man sapa? Kala jawab sapa rajul ana. Faqala mengko ngendika sapa la alim kang alim la arifu. Ora kenal sapa ingsun ahadana suci min ikhwane saking pira sedulur ingsun ismu kang utawi asmane ahad iku anak-anak. Wa idza qila nalikane den ucapake laku sira apa ana sahibatul baiti sak temene kang duweni omah iku gero maujudun ora maujud. Fala takdabi mongko aja bentu sapa sira. Wala tusi lan aja ngalakaken sapa sira dona ing penyono biana kelawan sak temene sahibatul bait iku latah hirada sapa sahibatul bait moko balate ing ketemu sira. Fakat kalam wa dawu sapa Allah Ta'ala fa in kila lakum murji'u farji'u wa azgalakum. Fa in kila mongkalamun ten ucapakan laku tu sira kabeh farji'u bala sira kabeh. Farji'u mongko bala sapa sira kabeh wa utawi bali iku azgal luweh bagus lakum tu sira kabeh. Wallahi Allah bima kelan barang takmil kang lakone sapa sira kabeh iku alimun. Udanane wala siratu utawi kumpulan al-wahidatu kang siji allati ya usratu kim kang jenengaken sapa usrah fi bainal wahidin siji iku qad yahtasu terkadang ngususaken sapa kulun saben-saben siji menungso ing usrah bigur faten kelawan kamar khosen kang khusus wajib mengko wajib apa istidanu amri idin aidan khalimane fala tahta moko buka sapa sira ahada ghurfatal ukhra ahada ghurfatin ing salah sijine kamar al-khura kang liya ila bidinin kejaba kelan idin mina saking sahibul ghurfah mau walau kanat lan senajan ana apa usrah iku akroban asilih para menungso ilaha maring usrah kaabia kaya bapak usrah wa amilan ibu usrah fil hati lan kasebun hadis ala takon sapa rajul lan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa rajul astadinu nyuwun idin kula ala umat ing atase ala umu ing atase ibu ingsun apa toh kula nyuwun idin ing atase ibu ingsun. Faqala mongko dawuh sapa Nabi na'am ya faqala mongko matur sapa rajulun ini satemen ingsun iku ma sartane umi iku fil baiti tunggal sak omah. Faqala mongko dawuh sapa Nabi sadin nyuwun idin sira alih antase faqala mongko matur sapa rajul ini khotimah ini satemene khotimuha kang latini Bismillahirrahmanirrahim. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istadin nyuwun idin sira alih antase atau hibu ana ta demen sapa sira antara yen ta ningali sapa sira uriatan Hollywood. Kala matur sapa rajul lamboten kala dawuh Nabi fasadin mongko jaluk idin sapa sira alih antase minta izin itu dilakukan 3 kali dalam hadis. Apabila seorang dari kamu minta izin 3 kali tapi tidak diizinkan baginya maka hendaklah ia pulang.
Apabila dikatakan kepadamu siapa kamu atau siapa di pintu, maka jawablah dengan menjelaskan namamu. Jangan katakan saya atau temanmu atau saya termasuk orang yang mencintaimu atau menyayangimu atau semacam itu, kecuali jika tuan rumah mengenalmu dengan suaramu. Jika demikian tidaklah mengapa dalam hadis Mi'raj ketika Jibril minta dibukakan pintu, dikatakan kepadanya, siapa ini? Jibril menjawab, Jibril. Sahabat Jabir radhiyallahu anhu berkata, aku mendatangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu aku ketuk pintu, kemudian beliau berkata, siapa ini? Aku menjawab, saya. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata, saya. Nampaknya beliau tidak menyukainya. Seorang laki-laki mengetuk pintu rumah seorang alim ulama. Orang alim itu berkata, siapa? Orang itu menjawab, saya. Maka orang alim itu berkata, saya tidak mengenal seorang pun di antara teman-teman kami yang bernama saya. Jika dikatakan kepadamu tuan rumah tidak ada, maka janganlah engkau marah, jangan berburuk sangka dan bahwa ia tidak suka menemui kamu. Allah Ta'ala berfirman, dan jika dikatakan kepadamu kembalilah saja, maka hendaklah kamu kembali, itu lebih bersih bagimu dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Setiap keluarga yang berdiam di suatu rumah terkadang masing-masing menempati kamar khusus, maka harus minta izin pula. Tidak boleh seorang membuka kamar orang lain kecuali dengan izin darinya, walaupun orang yang terdekat kepadanya, seperti ayah dan ibunya. Dalam hadis, seorang laki-laki bertanya kepada Nabi Muhammad SAW, apakah aku harus minta izin untuk masuk ke kamar ibuku? Nabi Muhammad SAW menjawab, iya. Orang itu berkata, aku tinggal bersama di rumah. Nabi Muhammad SAW berkata, mintalah izin kepadanya. Orang itu berkata, aku pelayannya. Maka Rasulullah SAW berkata, mintalah izin kepadanya. Apakah engkau suka melihat ibu dalam keadaan telanjang? Orang itu menjawab, tidak. Nabi Muhammad SAW berkata, kalau begitu mintalah izin kepadanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min adabi ziyarati ku setengah saking tata krama ziarah ayatun halimane ang tazuru utawi ento ziarah sapa sira fi waktin ing dana wektu manasibin kang patut la ketu ziarah la ora ana iku apa ziarah iku fi waktil akli ing dana wektu mangan awi name ta wektu turu awi sugli ta wektu kerja ketunggul li Allah tas piluki supaya ora ngebutaken ing sira sapa al-muzuratu kang den ziarahi, supaya ora melang-melang abot ing sira sapa al-mazuratu kang den ziarahi. Bismillahirrahmanirrahim. Watu kedolan den sengiti watakrahuna sengit sapa mazurah yo ngaten ziarah taki ing ziarah sira. Wang tatawasati lan yen to tengah-tengah sapa sira fi ziyarati ing dalem ziarah fala tajuri mongko aja ziarah sapa sira kulayama ing dalem saben-saben dina au fi ayamin tawra ing dalem dina-dina mutaqaribatin kang parek khasyatan ang tamalah krana wedi yen to bosen sapa mazurah majiake ing tekone sira. Wa minal adabi ku setengah saking tata krama dan khalimane ang la tuqalil utawa yen ora lambat sapa sira jidan ate ngidiaken jidan kelawan temen mena ziarah disangka ziarah kala yakuna supaya ora ana apa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Apa iku alut tuqalil jidan mau iku sebab dadi sebab lil wasati maring gersah wal qati'ati lan pedhot wa fil hadis lan kasebut hadis zur ziarah sapa sira giban khali arang-arang tazdad mongko tambah apane huban senenge tazdad mongko tambah sapa sira huban ing seneng wa ala tutili lan yen ora dawaken sapa sira muddat ziyarati ing dalem mangsane ziarah lasia men apa maneh itakan lan nalikane ana sapa mazuratu kang den ziarahi iku masgulatan ketungkul au mutahayyiatan tawa cawe-cawes lil khuruji maring metu auli tanawuli ta'amu tawa mrekoleh panganan ila ida tolabat kejaba nalikane nupres sapa mazurah mingki sange sira dalika emur mongkon dawake ziarah
Fala basa mongko ora ana bah iku maujud ida nalikane mengkono-mengkono ndawake wektu. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam engkau memakai termasuk adab berkunjung adalah bila engkau berkunjung pada waktu yang pantas, bukan pada waktu makan atau tidur ataupun kerja, agar orang yang dikunjungi tidak merasa keberatan dan tidak membenci kunjunganmu. Hendaklah engkau berkunjung secara wajar, jangan berkunjung setiap hari atau di hari-hari yang berdekatan, agar tuan rumah tidak bosan dengan kedatanganmu. Termasuk atap pula ialah jangan sedikit sekali berkunjung agar tidak menimbulkan kesepian dan pemutusan hubungan. Dalam hadis, berkunjunglah setelah beberapa waktu, jarang-jarang niscaya engkau menambah rasa cinta. Jangan berkunjung dalam waktu yang lama, terutama jika orang yang dikunjungi itu sibuk atau bersiap untuk keluar atau akan makan, kecuali jika ia memintanya darimu. Jika demikian tidaklah mengapa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ang takuni lan yen ta ana sapa sira kunadifatal malbasi, bersih pakaiane, hasanatal hayati tur kang bagus tingkae, wa tajlisi lan yen ta manggon ta lungguh sapa sira fil makane dalam panggonan Allah ikang patut, fala tataqaddami mongko aja ndisi sapa sira alaman ing atas wong hiya kang utawi man wadon iku akbarul luwih gedhe mingki saking sira. Apane sinan umure aurut batan to pangkate, wala ta'basilan yen to ora ameng-amengan utawa dolanan sapa sira bima lan barang tajidinau kang nemu sapa sira ing mah fi ghurfatil istiqbalin dalam kamar ngarep min kutubin jantane saking pira-pira kitab warasalan pira-pira risalah, au atawatin utawa pira-pira prabot, au asarin utawa pira-pira kembang, au ghairi dzalika toliyane mengkono-mengkono kabeh. Wala ta'khudhi lan aja ngalap sapa sira syai'an ing suwi-wiji bi ghairi idni sahibil baiti kelawan ora oleh idine wong kang duweni omah. Wa idza wajadti lan nalikane nemu sapa sira risalatan ing risalah fa ayake mongko wedya sapa sira ayat fa'ake ing yen to nolak ing sira apal fudulu leluwian ila qiraati maring maca ing risalah. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis man utawi sapa wong iku itolaang ningali sapa man fi kitab akhin dalam buku atau kitab sedulure man bigore amri kelawan ora oleh perintahe akhihi fakaan nama itola mongko kaya-kaya ningali sapa man finarin dalam neraka. Wala tabsuke lan yen ora idu sapa sira alqaate ngatasé jugan to latar afil bisa utawa ing dalem lemek, walakin fil mabsaqati tetapi ing dalem wadah itu, afil makan utawa ing dalem panggonan al munasibi kang mantesi. Wa ang tu syarika lan yen ngancani sapa sira al mazura ta ing wadon kang den ziarah fi faraqia ing dalem bungae mazurah, wa husniah lan susai mazurah, watas ta'dhinilan jaluk idina sira minha sanging mazurah ida arati nalikane ngarepaken sapa sira rujuk ing bali, fa ida adinat mongko nalikane indini sapa mazurah lagi maring sira fajaat mongko nuli teka sapa azairatun wong kang ziarah liya ukhra kang weneh, famku si mongko menengo sira kulan hale sediluk, wala tubadi dan aja age-age sapa sira ila khurusi maring metu, li ala taduna supaya ora nyono sapa sira innaki sak temene sira iku kumti ngadeg sapa sira min ajliha saking arai zairah. Bismillahirrahmanirrahim. Li alla taduna supaya entuk ora nyono sapa zairah ukhra ngono ora sira sapa zairah ukhra
Anake ing sedune sira Kumti jumeneng sapa sira min asla krana arahe Zaira ukhra wa karih tilan singit sapa sira antasma yen ketemu sapa sira biak lan Zaira ukhra dia menyangka kamu berdiri gara-gara dia datang. Ila idza kunti kejaba nalikane sapa sira musta'jilatan kang kesusu fa akhbiriha mongko kandha to awe khabar sapa sira ing Zairah an sababi kiyamiki sangka sebabe jumeneng sira wa tadiri lan gawe alasan sapa sira to ngapura sapa sira ilahi maring Zairah. Hendaklah engkau memakai baju yang bersih, berpenampilan bagus dan duduk di tempat yang pantas. Jangan mendahului orang yang lebih tua umurnya atau kedudukannya daripadamu. Jangan mempermainkan apa yang kau dapatkan di ruang tamu seperti buku-buku dan surat-surat atau alat-alat atau bunga-bunga atau lainnya. Jangan mengambil sesuatu tanpa izin tuan rumah. Apabila engkau menemukan sebuah surat, janganlah membacanya karena terdorong oleh rasa ingin tahu. Dalam hadis, barang siapa membaca surat saudaranya tanpa izin seakan-akan ia mengintai ke dalam neraka. Jangan meludah di lantai atau permadani, tetapi di tempat ludah atau di tempat yang sesuai. Hendaklah engkau menyertai tuan rumah dalam suka dan dukanya. Jika hendak pulang, engkau minta izin darinya. Apabila ia mengizinkan bagimu, lalu datang tamu lain, maka tetaplah duduk sebentar dan jangan bergegas-gegas keluar supaya ia tidak menyangka bahwa engkau berdiri karena dia dan tidak suka bertemu dengannya. Kecuali bila engkau terburu-buru, maka beritahulah dia tentang alasan berdirimu dan mintalah maaf kepadanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza jarat kilan nalikane ziarah ing sira sapa ahadun wong suci fastaqbiliha mongko madhep sapa sira ing ahad bibasyasyatin kelawan ajer praupan wanasyatil lan terengginas qailatan hale wong kang ngucap ahlan wa sahlan selamat datang wa marhaban dan tetemu kabejan temu kesenengan ya. Waso fihi halan salaman sapa sira ing Zairah khatmau wa angti khalil utawi sira wa angtu utawi sira iku biqayatil farahi ing dalem katoke bunga wasururi lan tegese bunga bi ziaratia kelawan ziarah ing ziarahe ahad mau ahad waten summa jelisia nuli nglungguhna sira ing Zairah fil makan ing dalam panggonan Allah iki kang patut biya kelawan Zairah was alihalan takono sapa sira ing Zairah an sihati saking kesehatane Zairah wasihati usrati lan kesehatane kanca-kancane Zairah suma hadisya nuli guneman sira ing Zairah bercakap filutfin kelawan alus wa atabilan tata krama wa talaqate wajhin lan ajire rai waku milan ngateka sapa sira bi khidmati dhaifiki kelawang ladeni tamu sira binafsi kelan awak dhewe sira faqat asna mengko teman-teman ngalem sapa Allah taala ala sayyidina Ibrahim atas Gusti kita Ibrahim alaihissalatu alaihissalamu bi qauli lan dawe Allah hal ataka hadisul dhaifi Ibrahim alata kana teteka ing sira apa hati sudai Ibrahim ceritane tamun Ibrahim al mukramin kang den mulyakaken kabeh wa ikrahum lan oleh mulyakaken duyuf bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim wa ikrahum lan mulyakaken pira-pira tamu mangsi lan oleh mulyakaken pira-pira tamu anusan Ibrahim iku khodama ngladeni sapa Ibrahim khodama hum Ibrahim ing duwaif den tamu-tamune binasil awak dhewe Ibrahim wa akhdamahum lan ngladeni sapa Ibrahim ing duyuf bismillahirrahmanirrahim piye to wa akhdamahum lan ngongkon ladeni ing Ibrahim ing duyuf ngongkon imra'atahu ing bojo wadone Ibrahim menyuruh istrinya wa ajalalan cepet-cepet sapa Ibrahim lahu maring dhaif alkira ing
suguhan kama kula kaya oleh dawuh sapa Allah taala famala bisa mongko ora suwe ora meneng suwe ya Anjaa sapa Ibrahim anjaa enta teka sapa Ibrahim bijlin kelawan nggawa sapi hanitin kang bagus maksudnya sapi sing gemuk yang dibakar sapi Faragha mongko condong Bismillahirrahmanirrahim condong Ibrahim ila alhi maring ahli Ibrahim faja mongko teka Ibrahim biisirin kelawan gawa sapi samin kang lemu wa fil hadis lan kasebut hadis anu sak temene kelakuan iku kodima teka apa sapa wafdu Najasyi panton bangsa Najasyi nggih utusan Najasyi Raja Najasyi Habasyah Bismillahirrahmanirrahim ala rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqo maka jumeneng sapa Rasulullah yakhtumuhum ngladeni sapa Rasul ing wafdu Najasyi mau binafsi lan awak dhewe ne Kanjeng Nabi faqala moko matur lahu maring Kanjeng Nabi sapa asal pira-pira sahabat Kanjeng Nabi nahnu tawe kita iku nafika nyukupi kita ing panjenengan ya Rasulullah faqala moko dawuh sapa Nabi kala aja kaya ngono inam sak temene wafdu Najasyi iku kan ana sapa wafdu Najasyi li asabihi maring pira-pira sahabat sing iku mukromina den mulyakaken kabeh wa ana ta sing uhibu demen sapa ingsun an ukafi'um yen to mbales to nyukupi sapa ingsun ing wafdu Najasyi wa nazala lan tumurun mertamu sapa Imam Syafi'i alal Imam Malik Imam Malik rahimahumullah faqad tamu moko nyugi sapa Imam Malik ilai maring Imam Syafi'i ta'amun ing panganan semasa panuling ngesuaken sapa Imam Malik binafsi lawadine Imam Malik alma ing banyu alaiti ing atase tangan loro Imam Malik wakolan dawuh sapa Malik layur ika ora meden-medene ing sira apa ma barang ra'aita kang ningali sapa sira Bismillahirrahmanirrahim ora medene maksud iku ora ngagetake ing sira ngono ika ora ngagetake ing sira apa ma barang ra'aita kang ora sapa sira jangan terkejut maksud Fakhid matu dewi mengkota yang ladini tamu fardun fardu Bismillahirrahmanirrahim apabila seseorang mengunjungimu maka sambutlah dia dengan wajah yang berseri dan giat sambil berkata ahlan wa sahlan wa marhaban siapalah tangannya sedang engkau sangat gembira atas kunjungannya kemudian dudukkanlah dia pada tempat yang pantas baginya dan bertanyalah kepadanya tentang kesehatannya dan kesehatan keluarganya kemudian bicara kepadanya dengan lemah lembut dan sopan serta wajah ceria layanilah tamumu sendiri Allah Ta'ala telah menguji Nabi Ibrahim alaihissalam dengan firman-Nya sudahkah sampai kepadamu Nabi Muhammad cerita tamu Ibrahim yaitu malaikat yang dimuliakan Al-Dzariyat ayat 24 mereka dimuliakan karena Ibrahim sendiri yang melayani mereka dan menyuruh istrinya melayani mereka serta menghidangkan makanan bagi mereka dengan segera. Allah Ta'ala berfirman maka tidak lama kemudian Ibrahim menyuguhkan daging sapi yang dipanggang. Maka dia pergi dengan diam-diam menemui keluarganya kemudian dibawanya daging anak sapi gemuk yang dibakar. Dalam hadis datang utusan Raja Najasyi Raja Habasyah di Ethiopia kepada Rasulullah SAW lalu beliau sendiri yang melayani mereka maka para sahabatnya berkata kepadanya kami mencukupi ya Rasulullah beliau berkata jangan mereka dulu memuliakan sahabat-sahabatku dan aku ingin membalas mereka Imam Syafi'i datang kepada Imam Malik rahimahumullah maka beliau menghidangkan sendiri makanan kepadanya kemudian menuangkan air sendiri atas kedua tangannya dan berkata jangan terkejut atas apa yang Anda saksikan melayani tamu adalah wajib Bismillahirrahmanirrahim wa qadim lan nyuguhna sapa sira ila dhaifiki maring tamu sira mak ing suguhan yaniku kang patut apa maminat ta'ami bayane sangka panganan wasyarabiran inuman in hadara lamun ana apa dalika mengkono-mengkono ma liyaliku mau bidune takalufin lan tanpa meksa
tanpa mengada-ngadakan. Li ala taskili supaya ento ora abot sapa sira maji'aha ing tekane zairah wala taqul aja ngucap sapa sira halo qatimu ana toh nyuguh sapa ingsun lagi maring sira ta amane panganan walakin qatimi tapene nyuguhna sira ing am ibtidaan ing dalam kawitane fa'in akalat mongko lamun mangan sapa dhaif ing to'am wa ila lamun ora mangan ya farfa'i mongko ngangkat sapa sira nyingkrihna ing to'am kula dawuh sapa Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu amarana perintahan kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah natakalafa ento ora meksa sapa kita lidhafi maring tamu ngenek-ngenekne maing barang laisa kang ora ana apa iku ngedana ana sanding kita wa anu qatimalan yen to nyuguhi sapa kita maing barang hadorona kang ana apa maing kita wala tuqasiral aja pepeka sapa sira fi ikrami dhaifiki ing dalem mulyaake tamu sira wa fil hadis lan ing dalem hadis marra liwatan sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam birajulin kelawan wong lanang lahu kang ikut birajul ibilun tawi unta wa bakaran sapi kasiratun kang akeh falam yudawi fu mongko ora kersa mertamu sapa nabi ing rajul mau wa maro lan liwatan sapa nabi bi imrotin tetemu kelan wadon lah iku duwe imro'ah syuwaihatun utawi wedhus cilik fadabahat mongko nyembelih sapa imro'ah lahu maring nabi krana nabi faqala mongko ngendika Bismillahirrahmanirrahim artine kanjeng Nabi marra liwatan ali mertamu ning wong lanang sing duwe sapi akeh unta akeh tapi falam ora gelem nyuguh falam unta nek ora gelem nyuguh sapa rajul ing Nabi kene ora kersa mertamu nabi ing rajul wa marol niwatan nurdayah lah dadi sing pas walam itu ora gelem nyuguh sapa rajul ing nabi wa marol niwatan sapa kanjeng nabi temertamu binati lawan wadon la suwayatun fadabahat mongko gelem beleh sapa suwe apa jeneng imro'ah lahu qur'an nabi faqala mongko dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam unduru ning alana sira kabeh ilahi maring imro'ah innama hadhil akhlaqu angem sinuta ikhlas akhlak iku biadillah kelan kuasane Allah faman mongko tawi sapa iku syaa ngersakaken sapa Allah ayam nahu ing yen to maring sapa Allah ing man paring kanugrahan waman mongko tawi sapa wong iku syaa ngersakaken sapa Allah ayam nahu ing to paring sapa Allah iman paring khulukon ing budi pekerti hasanan kang bagus fa'ala moko agawe sapa man wa fil hadis lan kasebut dalam hadis man tawi sapa kana ana sapa iman sapa man billahi Allah wal yaumil akhir lan dina akhir fa'al yukrimu ko bace mulyana sapa man dhaifa ing tamune man wa waradalan sekuaret apa hadis edan hae maneh ana to ingsun wat ya umatilan pira-pira wong takwa tak nomor ingsun iku burau lebaran burau minata kalau bisa saking meksa wa qalan dawu sapa asyaur ya syair basa satu wajil marutawi ajir prapane wong suci ku khair luwih bagus minal karo ketimbang sogatan suguhan fakah mongko kaya apa bimang kelawan wong yukti kang awis sapa ma al-qira ing suguhan wa harat men ku yatahaku gelem sumeh tenggu sapa man hidangkan kepada tamumu makanan dan minuman yang sesuai dengannya jika ada tanpa dipaksakan supaya engkau tidak merasa berat atas kedatangannya. Jangan katakan maukah aku hidangkan makanan bagimu, akan tapi suguhlah makanan itu lebih dahulu. Jika ia suka biarlah ia makan, kalau tidak suka maka angkatlah makanan itu.
Sahabat Salman Al-Farisi berkata, Rasulullah SAW menyuruh kita untuk tidak memaksa diri bagi tamu dengan menyediakan apa yang tidak ada pada kita dan menyuguhkan apa yang ada. Jangan membatasi dalam memuliakan tamu. Dalam hadis, Rasulullah SAW singgah pada seorang laki-laki yang mempunyai banyak unta dan sapi, tapi tidak menjamunya sebagai tamu, dan beliau singgah pada seorang perempuan yang mempunyai beberapa ekor kambing. Kemudian perempuan itu menyembelih kambing untuknya. Maka beliau berkata, lihatlah kepada kedua orang itu, sesungguhnya akhlak ini adalah dalam kekuasaan Allah, maka barang siapa yang diberi akhlak yang baik, ia pun melakukannya. Dalam hadis lain, barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaklah ia menghormati tamunya. Dalam riwayat lain, aku dan orang yang bertakwa dari umatku tidak suka memaksa diri. Penyair berkata, kecerahan wajah manusia lebih baik daripada jamuan makan. Maka bagaimana dengan orang yang memberi jamuan sambil tertawa? Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusannu lan den sunatake opang tunasyiti yen ton rengginasake ngiyatake sapa sira dhaifa ing tamu sira aral akli ngatasi mangan. Waturagi bilan nyenengaken sapa sira ing tafi ing dalam akal wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis atau kang dawa. An Abi Hurairah tasang Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabi ing satemene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku amarahu perintah Nabi ing Abu Hurairah ayat doa yen to ndongaaken sapa Abu Hurairah ahla sufati ahli emper masjid ahli sufa fahadoro mongko sowan sapa ahli sufa fa arwahu mongko nyegeraken sapa ahli sufa ing ahli sufa sapa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ajmen halis kabehane min kotahin sangka mangkok labanin min kotahi laban sangka wadah puan atau mangkok puan wadakara nutur sapa Nabi ya Allah kok Nabi iku mu ayat ento ndongaake to ngundang ayat ento ngundang sapa Abu Hurairah ahli sufa ngono mesti. Bismillahirrahmanirrahim. Iki ayat 2 iki ora ndongake ya ngundang. Wadakara nutur sapa Abu Hurairah rawene Abu Hurairah Nabi. Al hadis yang hadis ilang kala marang yen to dawuh sapa Nabi ilang kala marang ngucap sapa dawuh Abu Hurairah ngene. Kala dawuh sapa Nabi kala dawuh marang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagi itu tetap sapa yang sunah anak ingin jadi sisane karya aku anak ingin wa angantalan sira Abu Hurairah iki sing guru ngombe sampean karo aku. Kultu to kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Kultu matur ingsun. Sodakta mak ingsun Abu Hurairah sodakta laras panjenengan ya Rasulullah. Kala dawuh sapa Rasulullah ukut lungguh sira fasrab mongko ngombe sira faqatu mongko lungguh sapa ingsun wasrab ngombe sapa ingsun faqala mongko dawuh sapa Rasulullah asrib isyrab ngombe sira meneh fasarab tu mongko ngombe sapa ingsun famazala mongko ora leren sapa jenengan buku yakulu ngendika sapa Nabi ingsun isyrab mau isyrab ngombe sira hatta kultu singko matur lampun boten jan baladi demidat ba'asa kang wis ngutus alladzi ing pajar bil haq lawan hak macito sarana masalah maring kodah masalakan ing panggonan wis boten kumpun boten kamot bek kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nawil ning ngelungna sapa sira ingsun fa'ata itu mongko aweh sapa ingsun ngawahaken maringake sapa sinan Nabi al-qotah ing wadah fahamita mongko muji sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah fasamalan maca bismillah. Anjen Nabi wa syaran ngunjuk sapa Rasulullah al-fudla ing turah.
Disunahkan agar engkau menggiatkan tamumu untuk makan dan menganjurkannya. Dalam hadis yang panjang dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruhnya memanggil ahli sufaha, fakir miskin yang tinggal di masjid, hampir masjid. Lalu mereka hadir, kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenyangkannya mereka semua dari segelas susu. Abu Hurairah menceritakan hadis itu hingga beliau berkata, tinggal aku dan kamu. Aku berkata, benar Anda ya Rasulullah. Nabi Muhammad SAW berkata, duduklah dan minumlah. Maka aku pun duduk dan minum. Kemudian beliau berkata, minumlah. Maka aku minum. Beliau terus berkata kepadaku, minumlah. Sampai aku berkata, jangan, demi Allah yang mengutusmu, dengan kebenaran aku tidak sanggup lagi meminumnya. Nabi Muhammad SAW berkata, berilah aku. Maka aku pun memberinya gelas. Kemudian beliau memuji Allah dan menyebut basmalah dan meminum sisanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka lan mudya sira ida atat nalikane nekani teka ilaiki maring sira sapa hadun wong suci li ziaratake krana ziarah maring sira ang tastawi wedi ing yen to nyamaraken sapa sira ang tabi ndelik nyamar sapa sira menawa ahad wa ta'muran perintah sapa sira khotimah ing pembantu bi ang takula kelawan yen to ngucap sapa sira lah maring khotimah. Engko ngomong ini ya, inaku sak temene sira iku lasti ora ana sapa sira iku fil baiti dalam aku ora nang omah. Awadin naku utawa sene sira iku naimatun lagi turu fahada mongko teklah kelakuan ngomong niku la ora ana apa hada ora ana kumul akhlaki sang akhlak al hasanati kang bagus. Wa tawi hada iku haramun haram bima kana barang fi kang iku dalem menekati putawi karo. Fa alaiki mongko natabal wajib ngatas sira bimuka belati itu fiklar ngadep tamu sira. Wa in hasilat senajan hasil apa masyakatun masyaka fatahamilha mongko ngene. Wa in hasilan lamun hasil apa masyakatun masyaka fatahamaliha mongko nanggung sira ing masyaka. Wa idza sa'danat kilan nalikane nyuwun idin ing sira. Wa idza sta'dana tilan nalikane nyuwun idin ing sira sapa adzafu tamu ditarja supaya bali sapa tamu fala tak jale mongko aja kasus sapa sira bil idin iklan ngidini lah maring dhaif walakin lebih tapi lu pada sapa sira men sing dhaif ang tata ana yen to mongko sapa dhaif ila ida ang tataan yen to mongko ngendi-ngendi lah sapa dhaif illa idal khatta kejaba nalikane bulan baleni alhat ngejut-jut utawa bola baling maksa sapa dhaif alaike ngatas sira fil istindani dalam nyuwun izin fadane mongko ngidinan sapa sira lamar itu firujun dalam bali wa watu ilan ngetutna sapa sira ento fila babi dari kimaring lawang emas sira au ila tariku ta maring dalan wangti kalau tawi sira kumuta asifatan wong kang putus asa nyesal lah ala si saliha ing atase kesusune dhaif wa syakiratunan matur nuwun lah maring dhaif ala ziaratin se oleh ziarah dhaif al ziarah dhaif para ciatulan ngarep-ngarep minas sangka dhaif tikrara ziarah ing pula balene ziarah maratan hale ambalan ba'da khanda sause amrung meneh wafil hadis lan kasebut ing dalam hadis inna minas sunnati sa'tam niku setengah sing kesunahan ayah khruja ya yen to metu sapa rajul lanang ma'andhe bisaratani tamni rajul ila babi dari maring lawange omah. Apabila datang seseorang kepadamu untuk mengunjungi maka janganlah bersembunyi darinya dan menyuruh pelayan mengatakan kepadanya bahwa engkau tidak ada di rumah atau sedang tidur. Ini bukanlah termasuk akhlak yang baik. Berbuat itu haram karena merupakan dusta. Engkau harus menemui tamu jika merasakan kepayahan maka tahanlah itu. Apabila tamu minta izin kepadamu untuk pulang janganlah terburu-buru mengizinkannya, tetapi mintalah agar ia bersabar. Kecuali jika ia terus mendesakmu dalam meminta izin, maka izinkanlah ia pulang dan antarkan ke pintu rumahmu atau ke jalan sambil menyesalkan ketergesaannya.
dan berterima kasih atas kunjungannya dan mengharapkan supaya sering-sering berkunjung. Dalam hadis disebutkan termasuk sunnah adalah keluarnya seseorang bersama tamunya menuju pintu rumah.